Wah, wong-wongan apa ya?
miat langening kalangiwang aglar pandamuncar tinon lere kegunang mekaten menika dedongenganipun Sinun. Wah parat toko nun kula wonten tinimbalan ingkang adawuh aku minangka dadi anak lanang anung ditok kudu bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan derajate wong tuwa aku kudu bisa malesake hukum patine wong adohku ibarate utang loro saur loro utang wirang saur wirang utang pati saur pati durung lega durung lila yen aku urung bisa mati nek kan jenenge Gatotkaca. Nggih nggih nuwun sewu ngapunten kemawon lah kula menika namung batur menika saking tembung pangembating tutur saged kula paring tutur-tutur mbok menawi sembur kula utawi tutur kula menika migunani tumrap paduka Prabu Naga Pragula. Iya piye kok nuwun sewu menika menawi nuwun sewu nggih pendapat kula menawi saking pemanggih kula mbok nggih sampun to sinuwun lelampahan ingkang sampun kelampahan menika sageta dados kaca pangilon ampun susah diungkit-ungkit betul ana tetembungan duren ya duren roti ya roti biyen ya biyen saiki ya saiki ha iya bener lho mboten kok ngoten ya sampean badhe madosi Ndara Gatotkaca kamangka nggih Gatotkaca sakniki tesih teng negari Ngamarta nuwun sewu dhateng Ngamarta niku wonten pendawane lho sampean mboten mangertos lho Pandhawa iki sapa kok nuwun Pandhawa iki sapa lho lah sampean niku mboten nate nonton wayang sampean ing atase Pandhawa ora ngerti nuwun sewu lung apa ya Kang? Kowe karo aku kerja sama ya. Oke. Aku nerangke kowe ya nerangke. Oke baik. Ayo. Nuwun sewu Pandhawa menika saking lingganing tembung Pandu lan Hawa mila winastan Pandhawa. Nggih. Pandhawa menika anak lanang. Pandhawa menika anak lanang jaler sedaya. Apa lho? Pandhawa anak 5 jaler sedaya. Ayo. Banyuwane rada kobong. Kobong ya ben. Anak 5 gangsal sedaya kudune ngono. Ayo lali kok grogi sing santai to Kang. Ayo. Ora sandredeg sare-sare. Awang sare iki turu iya sing sareh iya kok sare to lung wong mayang ning dulure dhewe Kang iya sing sareh iya Pandhawa menika anak 5 lanang sedaya niku Pandhawa anak 5 lanang kabeh nggih niku Pandhawa ingkang angka setunggal Nalendra ing Ngamarta jejuluk Prabu Puntadewa. Ya. Prabu Puntadewa niku ratu sing paling sabar sak dunia. Ratu sing paling sabar sak donya nggih Prabu Puntadewa niku wau. Lah iya. Niku Prabu Puntadewa. Ning Kocapa kok gawe nesune Prabu Puntadewa. Sampun kaget sampean negara sampean Trenggiling Wesi utawi Giling Ngesi Wesi menika badhe dipun gulung kalih Prabu Puntadewa. Nggih. Saestu menyeramkan menika.
Prabu Puntadewa niku kadung dijarak mesupun dadi buta sak gunung anakan. Iya. Tenan. Niku Prabu Puntadewa. Mula aja sok-sok njarak wong sing meneng. Wong sing meneng niku lek dijarak kadung ngamuk nggih ngegirisi, nggih ngegilani. Ayo. Mula aja ngentengke karo wong meneng ya. Aja dibuli, ngesake. Ayo. Aja dibuli, Kang. Diapake, dipateni. Ayo. Cocok. Aja ngono ke spiral. Kowe iki meneng telung. Kowe iki dadi penumping ya wis ngono kuwi penggaweanmu ngono kuwi bener wis. Ya ora apa-apa. Pandhawa sing angka loro jejuluk Panenggak Pandhawa Raden Werkudara. Werkudara. Lah ya anake Dara piye? Ha ya ning Werkudara. Wo niku satriya Panenggak Pandhawa, satriya sing sekti mandraguna. Pilih tanding sadroning palagan. Pun to. Werkudara menika anggate pusaka kalih. Nggadahi pusaka kalih. Ingkang setunggal naminipun kuku. Wujudipun kuku, naminipun kuku Kuku apa lho? Kuku kacamata. Kuku Pancanaka kacamata. Ya, Pancanaka. Nika gaman ingkang angka setunggal. Gaman ingkang kalih wujudipun gada. Ingkang nami gada rujak cingur. Alah, rujak polo. Kowe ngomong rujak cingur luwe, Pak. Ya ora apa-apa, sing sabar sik engko limbukan bocahe teko. Niku Raden Werkudara. Nuwun sewu. Raden Werkudara niku ampuhe kegila-gila. Nuwun sewu nggih, menawi buta ingkang mapan wonten pinggir menika, buta-buta ingkang dipun disimping tepinggir menika menawi mungsuh kalian Raden Werkudara dipun balang godha rucakpo biar nika lebur tanpa dadi. Sing ngedrame sapa? Iya. Niku Raden Raden Werkudara. Pandhawa angka 3 Raden Harjuna utawi Raden Janaka. Raden Janganangka. Weketmu pikiran panganan ya lho. Luwe. Iya, sing santai. Heeh, marine teko bocahe. Ya. Wis do mari mangan Dik. Niku Raden Janaka utawi Permadi. Menika Pandhawa sing paling bagus kiambak menika Raden Harjuna menika. Pun to? Raden Harjuna menika ketampananipun kebagusipun nggih. Menawi wong sak jagat menika seprapate dipek Raden Harjuna menika kula kebagian kados ngeten niki. Ngoten. Wong sak jagat nggih teng donya niku wong sing paling bagus dhewe menika wonten 3. Setunggal Raden Harjuna, kalihe kula, telune dalange. Niku wong sing paling bagus dhewe sak donya menika nggih niku. Modelmu. Lara. Kan mau plak-plok wae. Iya. Sing sareh. Niku Raden Harjuna. Pandhawa sing angka 4. Wis lho. Wis. Aja terangke kabeh engko malah nganti jam 7 esuk ora buyar-buyar. Oh, dindek. Iya. Ben somben lek nangkap neh wae. Lah Mas Haji iki sunat wis mari kok. Ah iya ya wis ora apa-apa somben. Niku para Pandhawa pun Pandhawa menika cara satriya niku satriya sing populer pada saat ini. Ayo. Teng jagat pewayangan. Teng negari kula nggih, teng desa-desa kula menika sami padha
ngemari yen karo Pandhawa neneh Raden Werkudara niku teng desa kula kaos gambar Werkudara niku sak pirang-pirang niku teng desa kula tangga kiwa tengen kok gadah gambare kaos gambare Raden Werkudara empun kok tangga kula mawon nggih sanget ngefan yen kalih Werkudara menika kaos gambar Werkudara tas gambar Werkudara wayang Werkudara nggih gambar Werkudara niku teng negari kula. Lah kowe ora duwe pakaian sing gambare aku. Lho, nggih, kula nggih gadah pakaian gambar sampeyan. Kuwi ya kaos sanes apa sempak. Kula gadah pakaian sampeyan gambar sampeyan ning wujudipun sempak. Sempak gek mapane nuwun sewu rupane sampeyan niku teng bokonge kula. Mila kula bendina entuti rai sampeyan niku. Kowe aja sia-sia ratu Gustimu telung ora. Pokok nuwun kula wonten tinimbalan ingkang adawu. Jagana negara Giling Wesi iki kok. Aku bakal maku kanthi sesideman goleki sing jenenge Gatotkaca. Durung lega rasane atiku yen aku durung bisa maske hukum patine Kanjeng Rama Kalabracana kok. Nggih. Menawi mekaten nggih pun. Kula menika namung batur, kula menika sagete namung tutur-tutur. Menawi paduka mboten saged kula tuturi nggih monggo kemawon kula sampun pasrah. Yo. Patih Ludra Parimuka. Nek kula wonten tinimbalan ingkang adawu. Dina samkora sandadak ngranti sumiling pawa kabus kumambang watu iteng. Dikik-krike para wadya saka negara Giling Wesi tening Giling Wesi. Goleki jeneng Gatotkaca. Badhe bidal benjang menapa? Besok ndadak ngenteni apa? Budal dina iki. Gatotkaca ora klakon tabrak dong banteng. Wah, ngedung banteng, dung banteng. Dung langkap Pak. Iya. Iki cara serakenan ora cara tembokan ya ngene iki. Ngene iki lho, Lung. Aku tak njajal lah. Aku ayo. Op. Oh. Oh. Hey, hey. Tabrangane totokno.
Wah, lagi. Oh, tata. Oh, oh, oh. Walah. Tetya kala Aji Sura. Hop. Wah. Wah. Waduh, wayange ora enek pokroh iki piye iki. Wah, hetat ana tunggale ha. Hut, wah, iyo, ayo,
Waduh. Opo aduh yo. Wah. Aduh. Ayo. Wah. Wayang enting-enting pol. Keterangin ngeliang. Wah. Ayo. Hei. Opa. Balik rene neh, Kang. Ayo. Ayo, Co, sing semangat, Co. Sing semangat golek pasaran yo. Golek pasaran ning Mlokorejo. Iya, iya. Pasar kasihan. Hoppa! Iyo ah. Iyo ah. Oh ayo. Oh iyo ah. Oh iyo ah. Oh iyo. Oh iyo. Us. Wah! Wedang gula, Pak Di. Wedang gula panas. Iku saknyatane Sasi dena
Chandra kang puspita rum kasiliring samirana mrek sekar kadung kongas lan kandanyo maweh raras retnaning driya Iwang Sukma mangadili luwih muga paring ana payung muring kahyuananing ingsun satemah babar pepadanganing jagat Ngastina. Kawula nuwun sewu Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang ing Talkanda sarawuh paduka wonten ing negari Ngastina. Kula ingkang wayah ngaturaken sembah pabekti tandha pengaji-aji mawantu-wantu kunjuk. Sandhap padha paduka Kanjeng Eyang ing Talkanda. Iya jagat Dewa Bathara wayah Bathara jagat. Iya putu. Banget panarimat nimpungin Eyang. Dene semono sih kadarman lan pakurmatan ingkang nduk caosake marang pun Eyang. Dasari. Anggonku prapta wilujeng niskala nir ing sambikala. Balining rembug ora liwat paestuku maragi tampanana Suyudana. Nuwun inggih Kanjeng Eyang. Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih kinalungaken wonten jangga katetekaken wonten ing Jogja rumeketing wardaya miwah ana roh daging kahyuanan. Paring paestu saking paduka Kanjeng Eyang ing Talkanda. Mboten langkung monggo kula dherekaken lenggah ingkang kanthi mardikaning penggalih Kanjeng Eyang. Iya putu. Iya putu matur nuwun pangrasa kaya ora kurang prayoga anggonku sibuk. Eyang bingah ing manah kula palasasat kadugrukan ukir sari kablabaran samudra madu. Kadyul mampah ing wanci panglong kabapak ing obor sewu dene ripalungguhan samangke. Kanjeng Eyang ing Talkanda ingkang paring nyarirani pribadi rawuh wonten setinggil negari Ngastina. Mboten langkung Duryudana ngaturaken panuwun. Iya putu. Ingkang sepisan pun Eyang prapta ing negara Ngastina iki tilik tata titi tentrem ingkang kagelar ana prajamu kene. Dene ingkang angka 2 mung bakal nggambuhake tembung alam oneng. Alam tegese tembung lawas oneng maknane kangen. Ya merga wis sawetara candra datan pinanggiya mula iring palungguhan iki pun Eyang sibuk. Nah, dene Kang Triwigatining perlu putu. Ripalungguhan iki pun Eyang banget ngaturake panuwun muji syukur marang kemurhane Hyang Agung. Apa to sebabe kaya mangkono? Naika mbiyen ing antarane Pandhawa lan Kurawa anane mung cungkrah, anane mung derdah, munggah panca bakah. Bareng diteliti kanthi permati sing dadi underaning perkara ora ana liya ya mung kejaba kraton Ngastina iki. Rina wengi kuncung nganti gelung mbiyen Pandhawa lan Kurawa iki tansah bengkerengan, tansah bentik, tansah padudon perkarane ya mung bumi Ngastina iki.
Nanging butuh ing ripalungguhan iki sing ruwet wis dadi udar, sing weteng wis dadi padang. Apa to darurane kang kaya mangkono? Merga ing ripalungguhan iki putu Prabu Duryudana wis Nyakrawati hambau denda ngenyam kawibawan dadi ratu ana ing Praja Ngastina. Dasare wis ora kurang sawiji apa ewadene nadyan para sata Kurawa ngrasake kamulyan kawibawan ana negara Ngastina nanging tanpa beda kelawan para Pandhawa. Ing ripalungguhan iki uga bisa ngrasake kamulyan anggone prihatin lan laku wani ngorbanake jiwa raga yen perlu nyawane mlebu ning alas Wanamarta. Senadyan ing tata gelar kuwi alas bebondotan jebul kuwi ngono kratone para lembut, kratone para Gandharwa. Ya merga saka teteken-tekun satemah para Pandhawa katekan ripalungguhan iki negara Ngendraprasta wis diregem dening para Pandhawa. Lah ing parungguhan iki wis ora ana dalan kanggo sarana ajane memungsuhan antarane Pandhawa lan Kurawa. Sing ndak jaluk ya mung kuwi Duryudana. Nuwun inggih ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pindan Kanjeng Hyang. Samangke para Kurawa mliginipun Duryudana sampun kangkat derajat kamulyanipun mongko dados ratu wonten negari Ngastina. Para Pandhawa samangke sampun ngaraosaken kamulyan wonten ing bumi Indraprasta. Kula inggih saking iguh pratikel sarta paestu Kanjeng Hyang ing Talkanda. Lah mula kang mangkono mangkene ya nggir Duryudana ana ing ripalungguhan iki anggenmu dadi ratu ana ing negara Ngastina, anggonmu bakal netepake marang lakon ngayomi marang bumimu iki wis ora ana sing nyarusiku, ora ana sing ngalang-alangi. Mula ndak pundhut kanthi banget negaramu iki tatanen sing kanthi becik, tatanen sing kanthi apik. Lah pancen sing jenenge kautaman kuwi kudu tansah ngambah marang bener. Nanging isih ana tatanan sing luwih dhuwur ora ngemongake utawa ora ngrembug babagan bener lan luput. Bener lan luput iki ora baku, ning sing baku kuwi uripe ratu utawa Narendra sing bisa miguna tumrap kamulyan lan katentreman saha karaharjane kabeh para kawula. Mula ing ripalungguhan iki bener. Mula ing ripalungguhan iki bener pangandikane para pinter kae, negara iki mbutuhke ratu ingkang sugih kapinteran, sugih kadigdayan lan sugih labuhan kang utama. Sugih kapinteran tegese ratu mau kudu mumpuni ing kawruh apa wae. Pamrih apa yen nganti ana ratu sing cingkrang ing pamawas, ketul ing pawruh yekti bakal andadake bingunging para kawula. Merga saben-saben ana perkara apa wae ora ana sing bisa ngrampungi kanthi bener. Merga saka ratu sing ora pinter kuwi mau. Lah supaya dadi Nalendra ingkang ndarbe kapinteran ingkang linuwih, jeneng sira kudu gelem sinau, gelem ngasah lan dipikir, mudi undhake ilmu lan lantiping kawruh. Kanggo nata negaramu iki supaya becik, apik lan rahayu. Dening kang kaloro ya kuwi sugih kadigdayan. Tegese ratu kuwi kudu duwe kaprawiran ingkang linuwih. Kasantosane kang lahir batin mau kena kanggo sarana ngayomi marang kabeh kawula dasih. Yen nganti ana ratu ingkang gonyeh kulite getas balunge, yekti bakal ilang wibawane. Negara iki anane mung goreh ora ngeh merga mung tansah dicecenges
dening para Durjana lan Budi Candala ingkang bakal ngogak-ogak marang kamardikaning praja. Lah dene kang angka 3 Duryudana, dene ingkang angka 3 sugih Labuhan Utama. Sing jenenge wong sugih Labuhan mono kudu ditandur wiwit saka labuh marang diri pribadi. Sing maknane budidaya sak kuwating tenaga ndandani lan nata karo uripe luwih dhisik. Sawuse uripe wis tinata luwih becik, budi pakerti wis hanjok marang utama lan pakerti ingkang luhur banjur maranata marang keluargane. Yen keluargane wis tinata kanthi rancak banjur melu maranata labuh marang bebrayan agung. Munggahe nengenake labuhan utawa nggedhake marang dharma anggone maranata marang negara kuwi mau Duryudana. Duryudana, kula wonten dawuh Kanjeng Hyang. Lah gunggungku mulih kang wis dak kandhake iki mau supaya saya gedhe kawibawanmu, saya tentrem kawulamu. Mestine negara mbutake paugeran, negara mbutake pepakem kanggo sarana naleni marang negara iki supaya kawulamu bisa tansah bisa mesem lan gumuyu ya merga saka hambeke ratu anggon pinter ngecake marang bebener kuwi mau. Suyudana, kabar ingkang sumebar pawarta kang wis warata, dewa bakal nurunake nurbating Gusti wahyuning pangeran kanggo sarana pepakem tumraping dasaring negara ingkang bakal tumurun ana ing pucuking Gunung Tidar. Mulai ngripalungguhan iki ayo jeneng sira ndak gadang-gadang, jeneng sira kudang-kudang, yen perlu ayo tak gandeng tanganmu tengen ndak kanthi munggah ana ing Gunung Tidar. Ya nganti nyiksa raga memulya jiwa, nindakake laku brata puja prihatin, muga-muga kanthi dalan kuwi mau jeneng sira bisa anggaduh lan anggayuh wujuding nurbat kuwi mau Duryudana. Lenglenging mangu mangungkung kanduhan riman lirlena tanpa kanin